Lah mana kae, Nek? Ya. Aku ngapa kok? Ngising. Lah ngider ngapa? Sedang ngising. Yo sekene ngising bareng. Mau mambu lah. Ya. Ngomong bae, ngomong apa sih? Woi. Iya. Anu apa sih? Gawe konten Bayu. Konten apa? Ya cover-cover apa nyanyi-nyanyi. Elek lah. Lah, sing apik sing kaya apa? Sing apik ya sing dienggo nang ngaring band-band gede. Band-band gede kaya apa sih? Sing ngaring belantika musik Indonesia. Lah berarti sing urung dienggo nang ngaring band-band gede kan ana elek kaya apa? Ya nu elek. Terus gawe Bayu? Elek lah. Ora apa-apa gue isi-isi. Ngising disit Bayu lah. Engko bae ngisinge. Sing gawe disit. Gawe disit? Iya. Bayu. Isi-isi. Tapi cepetan ya. Iya. Gimana sih ya? Gimana sih ya? Gimana sih ya? Gimana sih ya? Gimana apa? Gimana apa? Elek aja gimana apa? Tapi mau langsung ngising sih ya? Ya. Coba ngising.